Temur ini kebanyakan ternak sapi ya, Mbak? Nggih. Di sana juga ada peternak sapi. Ini ki bakari nopo niki, Mbah? Anu. Bakar janggal niki kan uap panas niki kan pupuk niku gak sakit kering, mengke kering diaduk sing lempar mriki mengke cocok sapi. Oh, jadi kotorannya dibakar ngoten niki. Sakit kering. Nggih. Sekalian damel diang nggih. Nggih, mediang anu kering kan cacah mengke kan ben mawur. Jadi niki kotorannya langsung kering ngoten niki, Mbah. Lha nggih, niki kering ngoten niki nggih. Ini kayak keringnya tadi kayak keren ini ya. Jadi untuk kotoran langsung pupuk, kering yeah. Jadi nggak berbau ya Pak ya. Nah, nyatanya nggak tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa kembali teman-teman di channel saya. Kali ini kita berkunjung ke desa Braja Selebah. Kita akan review di kandangnya Mbah Surip. Assalamualaikum, Mbah. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tasik napa, Mbah? Ala niki tasik wangsul ngarit. Wangsul ngarit. Nggih. Sebelumnya saged diperkenalkan diri riyin, Mbah. Asmane sinten, Mbah? Plus Surip. Mbah Surip. Alamat lengkape pundi, Mbah? Braja Arjosari H1. H1 Lampung Timur ya, Mbah. Nggih, Lampung Timur. Niki ternake mendang, Mbah. Nah, 3 tahun. Pun 3 tahun. 3 tahun. Niki saat niki total ternaknya enten pinten ekor, Mbah? Gangsal. Gangsal ekor. Niki babonan sedanten. Bab saat niki mon babone mon 3. Babone pun 3. Cobi ningali mereka, Mbah. Babone 3. Babone 3. Mana sepindah-sepindah. Niki jantan ya, Mbah, nggih. Nggih, niki lanang, jantan. Babone niki? Nggih, babone niki. Bone putih, anake putih. Nggih. Umur pinten iki? Niki umur 5 bulan setengah. 5 bulan setengah. Sampun manak ping pinten? Sepindah. Tasik ping sepindah. Niko nggih sepindah. Sing niki anake tembu ndi? Niki sebelah wetan niki. Iki anake. Oh, sing niko. Nggih. Wedok ya, Mbah? Wedok. Anak wedok kanca-kanca. Nek niki teng mriki jereng mana sik meteng niki. Niki babon jumbo ya, Pak ya. Nyata niki kirangan iki namine. Babon gede niki. Dari nyata niku. Iki pun meteng nggih. Meteng niki. Pinten wulan? Nek mboten salah pun 7 niki. Oh, 7 wulan nggih. Nggih. Niki lek temen iki biasane cara mbojokne sapi niku disuntik damel mantri napa kali sapi. Nganu mantri, mantri suntik, Komari. Oh, Pak Komari. Pak Komari, nggih. Nggih, nggih, nggih. Komari ngebe. Betina, iki jantan. Umur pinten mau niki, Mbak? Niki? Nggih. 6 bulan. Umur teng 6 bulan. Dereng dikeluh nggih? Dereng. Biasanya umur pinten dikeluh? Nggih, 6 niku. Oh, berarti pun wayah niki. Nggih, niki 6 kula keluh nggih. Niki pakane rumput napa niki? Ora, rumput ladang niku, rumput tukul-tukulan niku. Teng sawah ngoten? Nggih. Nggih. Jadi untuk pakan di kandang Mas Surip ini, teman-teman. Ya. Rumput bagus sih rumputnya iki. Ora nek udan garing-garing ngene. Nah, ten iki sukete. Niki sapi sak menten katae ngaris dinten ping pinten, Mbah? Ping kalih. Oh, bali ping kalih nggih. Nggih, niku enjing pindah niki mengke kan sak jalan malih. Nggih. Damel nggih sarapan sesuk-esuk. Niki pun meteng malih napa dereng? Anu, iki men kula kawenke tapi wingi njaluk kawen malih dereng kula kawenke wong mboten tetes bengak-bengak. Nggih. Lan niki to kawin tanggal 21 bulan 8. Tanggal pinten? Tanggal 21 bulan 8 wingi, terus wingi bengak-bengak mesti yo kawin malih. Sing niki, babon putih niki. Dereng, dereng njaluk kawin niku. Kula asal ningali kang jero, Mbah. Monggo. Temen iki kebanyakan ternak sapi nggih, Mbah. Nggih. Di sana juga ada ternak sapi. Niki mbakari nopo niki, Mbah? Anu,
Bakar janggal niki kan uap panas niki kan pupuk niku gak sakit kering, mengi kering diaduk, lemparan mriki mungkin cocok sapi. Oh, jadi kotorannya dibakar ngoten niki. Sakit kering. Nggih. Sekalian damel diang nggih. Nggih, mediang kering kan cacah mengi kan ben mawur. Di niki kotorannya langsung kering ngoten niki, Pak. Nggih, ini kering ngoten niki nggih. Nah, ini kering ngoten niki. Keren ini, jadi untuk kotoran langsung pupuk, kering. Nggih. Jadi enggak berbau ya, Pak. Nah, nyatane ngene iki. Nggih. Iki kandange kotor iki ora iso bersih iki. Timpal. Ngare ta. Saat ini teng kandang enten sing ajeng disadi dereng, Mbah. Niko sing wetan ki ambak niku. Sing ujung mriku. Nggih. Nyuwun pinten, Mbah. Lah pinten kinten-kinten. Lah ini ke ruang anu wong terarti rego, saya ngerti ya sing tuku. Biasanya umumnya dugi pinten teng desa jenengan ngeten iki? 12. 12 juta nggih. Nggih. Tapi regane sapi turune sik rusak-rusak ngoten. Nggih. Medun regane. Ala nek rusak ra mun ya ben sik diopeni kalau mundak gede. Nggih, mengke mundak mundak gede. Mundak gede ya mun sing koyo mundak regane. Nggih, syukur-syukur saged dadi babon. Babon nah. Ki babon jumbo iki. Ya nggih. Mantep iki. Wis bunting. Berarti pinten wulan melih kira-kira, Mas? Ya antarane kurang lebih 3. 3 wulanan. Ya. Pas di sontek niku disukani bibitan apa, Mas? Kano niki kawin ngono sapi. Oh, sing niki kawin sapi. Nggih, sapi. Ya apa ngeten niki, kan? Mboten damel mantri niki nggih. Mboten nek niki. Tumbasan pinten niki, Pak? Nek tumbasane kula mboten retas wong kula gaduh. Oh, gaduh. Nek tur masuk kertaji kali dosa niki. 20 juta. Sampun meteng nggih. Dereng, oh, kertas dereng meteng. Tas petot one, turu one. Teng mriki nggih, 9 bulan nggih. 9 bulanan. Nggih, 2 bulan jaluk kawin. Niku lek sistem gadon niku anak pertama damel jenengan ya tenan mbok. Maro. Oh, maro. Lek pun babon gede, doro gede maro. Oh. Lah iki kan pian dek doro cilik lah niki manak pisan kan ngepek ya, Mbak. Sing niki nggih. Nggih, terus niki kan pun doro gede niki sing abang niku anak ini ku maro nih. Jadi saat niki di bagian siji setugel lah itu kan. Niki kalih niku setugel. Nggih, niku abangnya setugel. Eh niki kan mek ya, Mbak. Nggih, mergo cek cilik. Riyen tasih alit nggih. Nggih. Keren ini. Rian awal-awal ini jenengan kok saged ternak niku pripun ceritane, Mas? Kula niku ceritane kene niku kula niku nyambet gawe mrene kok ora tau enek cementele, terus kula lek ngluyu rada sadian sayuran niku leren genten golek gaduhan sapi. Oh ngoten. Dene nek dhuwit sapi perne butuh 20.000, 50.000 niku mboten iso kecicil. Nggih. Nah, niku menange lumpuk karena butuh rada ageng kan, namun di bagian kan kena nggih butuh. Nggih. Saged damel celengan. Nggih celengan. Sapi niku. Nggih celengan. Celengan saya kena ketitil. Nggih. Lah nek nyelengi dhuwit engko 1000 engko dicukuk 100 perak, cukuk 200. Telas. Telas wis entek. Ora iso ngejoki entek. Nggih. Pakan Pani. Selain rumput ndamel napa mawon campurane, Mbah? Kula namung mesti alami kula nggih suket niki rumput niku. Jarang kok enggak. Oh ngoten nggih. Ya jarang kok enggak nggih. Iki khusus hijauan nggih, Mbah. Nggih. Tapi ndek men niku ngaduh lanang niku. Niku nggih daginge padet tok nggih. Oh nate kula ngaduh lanang kan diraji 16 kula sate pajeng 19. Pinten wulan niku, Mbah? Nah, mboten salah niku 6 bulan. 6 bulan. Berarti batine pinten niku? 1500. Sapi setunggal nggih. Nggih. Asal bagian 1500. Lumayan nih, Mbah. Lah ya nomor 1 yo iki pupuke kandang iki lah. Nggih. Tapi penting iki nggih, Mbah. Ya dikelola, cara dikelola lek gurung ngene-ngene iki yo percuma. Nggih. Ya harus dikelola ya. Dikelola. Nek ngenten iki betah teng ladang kan percuma, lumpuk namung sing anu. Yang subur. Lek ngoten gak saged disebarne mawur kan. Nggih.
Terus ngeten niki kan kalau jamali bediang bisa gimana si pupuk kacangnya garing, penggalian nyamuk kan menghindar. Nggih. Yeah. Ngoten. Blok mriki enten niki, Mbah. Kabar PMK pripun, Mbah? PMK artinya PMK? PMK penyakit mulut dan kaki nih, sing saat ini kita sih viral nih. Yang sapi-sapi nih udah. G. Oh, mboten enten nih tembikin. Sudah sampai. Sudah sampai. Alhamdulillah nih bang. Ya mudah-mudahan lah aman, selamat. Amin, amin. Yeah, yeah. Informasi dari yang Jawi terus yang Jawa. Oh, tentang Jawi. Iya, tuh Rene. Jadi tentang Lampung Timur nih kita dereng enten. Tentang Riki kata saya dereng mirang. Daerah mereka dereng ya. Dereng. Luar biasa nih ternaknya Mbak Surip ini. Uji coba lah di tempatnya kelak kaduan dan ternak. Tapi alhamdulillah udah hasilnya sudah kelihatan, Mas. Ya, ya niku juga luar biasa. Teng riko enten namine Suyat nggih, nggih niku ternak nggih. Teng riko enten namine Sukadi. Oh. Arjan, Suratman. Jadi kuatah mriki nggih peternak sapi nggih. Nek niku ngene Arjan Sukadi pun pribadi. Ngoten. Nek Mujin niki sik anu gaduh. Nggih. Teng mah ngarep niku nggih enten niku moh untuk moh mepet tukang. Nggih, nggih. Iki hampir nek, semua peternak sapi mriki nggih, Mbak nggih. Wis hampir merata lah. Wah, nek kula kecepet mboten ngopeni iki, Mbak, terus akhirnya kula nggih ngopeni tak gaduh lah. Akhire nggih temut ngopeni. Keren, keren. Oh, nggih, Mbah niki. Melu-melu ya. Rencange niku. Nek do ngopeni sapi kok ora ngopeni dhewe lah. Nggih, nggih. Oke Mbah niki, okay. Ngomong-ngomong matur suwun sampun diizinkan review tentang yeah. Kandang jenengan. Semoga ternaknya kedepannya makin sukses, makin lancar kula jeneng nyuwun pamit. Nggih, yeah, ya monggo satus-satus nggih. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, buat teman-teman semoga video kali ini bermanfaat. Ini ternaknya Mbah Surip ya. Luar biasa ternaknya, sudah 3 tahun. Alhamdulillah hasilnya sudah terlihat. Jadi buat teman-teman ikuti terus video ini, jangan lupa bantu subscribe, like, komen, tekan tombol loncengnya agar teman-teman bisa mendapatkan video-video terbaru dari channel saya. Kurang lebihnya saya mohon maaf. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.